Para sederek pasamuwan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara dina Senin pon 17 Maret taun 2022. Kula Pendeta Yahya Tirta Perwita ngajak kita bebarengan nambi saking Roma 4 ayat 1 tekan 12 lan Kawaca ayat 9 kanthi jejer kabekjane wong kang kaapura dosane. Rum papat ayat 1 kaping 5 apa kabegjan sing dingendhikake dening Sang Prabu Daud mau mung katujokake marang wong sing tetakan wai, ora kabegjan mau iya ka tetepake tumrap wong sing ora tetaan, kaya pangandikaning sing kasebut ing dhuwur mau Abraham percaya marang Gusti Allah lan merga saka enggone percaya mau kewae ditampi dening Gusti dadi wong sing nglakoni kersane. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngistokake ing uripe. Husiana. Amin. Ana penganggep sing lumrah nanging sejatiné salah. Menawa kepengin uripe diberkai ingkabekjan ing Karahayon ya kudu njaga uripe supaya tansah tumindak becik lan supaya dadi tuladha kanggo wong liya. Sallah ana ngendi? Para ssterk penggawe becik ora bisa ngilangangae kaluputan parnerak lan uga dosa-dosa sing wis kita tindakne. jan wong liya ora nguangi, nanging gustyalah bersa lan dosa iku dadi rereget sing katon cetha ana ing garsane Gusti kang maho suci. Pengawe becik uga ora bisa ngurangi dosa sing nade kita tindakne. Sukur dennisih Ramate guststilah iku kuasa paring pangapura, marang wong sing merratobat, Ngungsi srana ngesorake diri ing ngarsane Gusti. Ngakoni lan nelangsani dosa-dosane. Para sederek wong sing kaapura dosane iku dudu saka wae ing penggaweane. Beda karo wong sing nyambut gawe lan nampa upah sawise ngrampungake garapane. Gusti nimbali lan maringi kabegjan marang sapa wae sing dikersakake. awit sakasih rahmate kang Agung contoh sing cetha ing wajan kitab suci dina iki ya iku Rama Abraham kang gadi bapa kanggo sakkabbeng wong pracaya Rama Abraham katimbalan denning Gusti sakurungnge ditetai dudu sakwise ditetai Gusti paring pangapura sakkabbeng kaluputane, lan dassa dosane kealing-alingan ora diitung dening Gusti Allah. Iku Kang Yantosakake Rama Abraham dadi wong sing nglakoni kersane Gusti Allah. Ing minggu kapindho mangsa Paskah taun 2022 iki kita dielingake supaya ndadar urip ing pamratobat. Anggon kita bisa nampa kabegjan ing sih rahmate Gusti Iku dudu woing penggawe utawa anggone kita njaga urip sing becik. Gusti Wusingapura lan nampani kita serana kurban Gusti Yesus Kristus, kang nglampai sangsara nganti sedo sinalip. Iku dadi kabegjan kita, supaya kita sak mangsa, saja yo mundhak nderek mbabarake pakaryan sih rahmate Gusti kang kuwasa ngapura dosa-dosane duso manungsa. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Ing politik kadonyan wong padha lelomban mamerake tumindak sing becik supaya bisa menang oleh swara sing luweh akeh. ukuran apa sing kanggo ing politik kratoning swarga lan kenging menapa sih rahmati Gusti kang paring pangapuraning ning dosa iku malah adoh marang wong-wong sing wis rumangsa uripe apik lan tumindaké wis becik monggo katuran nyuraos pandonga duh Gusti mugi sih rahmatipun Gusti paring pangapura kababar ing tata gesang bangsa lan negara kawula Indonesia supaya kawula saged mahargya kabegjan peparing sih rahmate Gusti ing satengahing tata gesang bangsa wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga amin Para sederek mekaten renungan patinan Gusti paring berkah Demateng, kita. Amin.